bapak kula Kiai Bisri Mustofa niku gawene sowan mriki ora trimo njaluk donga tapi nggodani Kiai Hamid barang niku. Kiai Hamid bapak kula Allah yakam Kiai Bisri niku nate mriki wadul kali Kiai Hamid niki kula selani sithik nang menek ora urus sampe nelingake nggih kula mau ngomong apa ngono. Sowan teng mriki terus mak teng mriki niku Kiai Hamid duka nembe wiridan duka napa Kiai Hamid kan wiridane Jawa mboten mios-mios Kiai Hamid niku terus abah kula niku terus gembor-gembor ya Allah nasibe wong nek elek nasibe wong nek atine kotor ngene iki sowan wali gak ditemoni. Niku buatre ra karuan. Kiai Hamid terus mios. Aja ngono Anda. Bar salaman abah kula niku to. Anu ndaku rene iki penting. Menapa? Sampe nak ngerti dhewe aku iki mubalek. Atau kiai tapi mubalek. Dadi ora kok mubalek ngono mubalek kiai ana kiai mubalek. Artine diundang kiai nalika tablek niku ya wonten ana sing kiai iso tablek niku. Aku itu kan gak pantes mosok arep ngeki mau idho hasanah nyampe no dawe Kanjeng Rasul gelantungan numpak bisa gak pantes. Ya terus yo aku jalukno sampean kan wong parke Gusti Allah. Jalukno supaya aku duwe mobil ngono lho. Lho niku Mbah Hamid serius. Al-Fatihah halaniati ke Bisri. Tamune Pati Kakap ngono. Pun donga dawa, donga ten niku bapak kula niku keplau. Terus sih matur kalih Kiai Hamid. Mereke apa ndak? Niku Kiai Hamid nggih serius jawaben. Yo nek gak Fiat yo Holden. Niku sampean percaya ora percaya kula sing dikongkon golek mobil kali bapak kula. Kon golek teng Surabaya. Janji golek niku sing to nek gak Fiat Holden, Fiat Holden terus mon. Tapi niki kula dereng ngomongan kali apa nih? Bareng akhire entuk petrokimia napa-napa niku wong gresemen gresik ana Holden sing apik kula tumbas. Kula go mulih bareng teko Holden bapak kula terus crito niku. Kok Holden menapa apa, Pak? Terus dicitakake niku wow. Mbah Hamid tak mereke. Sayange saiki wis ra ana. La ilaha illallah. Nek ana ora usah kangelan golek swara, Pol.